mal teko ana wong-wong we. Kemana gue dong? Kok bisa aku lo ke BBW kok. Yo yo wis ano. Sek to, medhit sek to. Delok wong waya ayu ki lho. Raimu tak Gede isum ra iso lho marai. Mari pakmu nyari, pakmu sing anyar ki, Mar. Hah? Pakmu sing anyar. Oh, pakku yang baru ini. Wong endi? Iya, pakmu berendang. Wong endi? Dong, Pak. Geng. Aku ra Kok itu? Nah, Terus gagal. We nggawe grup komunitas bobot 80 munggah judule jenenge saya menengok Pak Tiri baru. Komunitas sak kental. komunitas sak kental hadir. Pak Tiri baru ki lo main mana? Aduh. Apa? Pak Tiri baru ini rumahnya mana? Pak Tiri nyar ki lo main di. Sapa? Aku apa sapa? Iya, Lagi gak Pak. Pak Tiri. Gak di omah aku. Ngasuh lo ki Pak Tiri ini. Gak di omah, Bos. Medium, Mbak. Oh. Yang di TikTok lo ada. Ini zoom tak kena toh. Ele nyapa to mbok zoom ngono sak layar mbok zoom. Hari zoom iki lho ben bek. Lagi lo sak Kapan ya? Baru itu. Gerak baru gue. Walah. Ayo absen sing ki, Andeke wi, Mbak Esti wi bobot piro? Ndang ngomong. Awak pupu kabeh gitu. Iki awak apa semok. 78. Itu 5. Oh, betul 5. Mbak ini sayangmu piro bobote sampean? Mbak aku ora tau timbang. Wedi nek siok. Sampean piro? Gak tau timbang wedi nek siok. Oh, tak beda 90 we bobotmu. Aku ora tau timbang kok. Barang ambrol. Timbang ora kuat toh. Bar gabah kan. Nek nimbang kowe nganggo dacin. Nek dacin gak kuat. Ngawur. Kowe piro, Bos? Sak kental piro? Setengah. Tak loro. Sak kental 80 ki. Pilihan mbok gede. Anu jenenge apa to? Kayak rodone gak papat. Sing ngene Kira kira. aku kan. Bisa replik yo rata-rata lagi. Kowe piro we kaos putih ki ulah-uling piro bobotmu, Bos? Mbah, oh ngecek kok kowe. Terus ini bak kopi. Pikir ya? Iya. Ini kafe. Ya wes no. Ya, Yo. Pas kalau ai. kertas ya. Iki bodo rabi perang lagi wong-wong iki. Kalau ukuran Sing ki sing telu. kertas kan terah teko kene to. Apa ini? Sing ki rondo ping pindho. Iki urung. Rada ping telu apa gak cocok kabeh mesti to. Sampai Iki jare kan kenale bogeng iki. Kan kenale bogeng. Alah iki galak to senen bogeng. Lah cover desk itu apa? Galak. Apa? Cover desk itu apa? Tumpuk ya. Yo seno. Yoi. Manyatik masih ya, lanjut. Assalamualaikum. Sekarang udah ngobrol lah. Terus aku malah Kowe ora kerja-kerja. kerja aku pesannya kayak kita sambil kerja.
Yang mana jam berapa? Apa? Jam berapa? Jam. 17.45 ini. Oh. Lagu Kan mulai mau kerja jam berapa? apa? Mulai mau kerja jam berapa? Aku mangke ra kerja lho, aku ket wingi ra kerja wong wingi udan, kayak kimang ya udan ae, kayak kon libur. Pasti mlebu YouTube deh wes. Tinggi Riana mas upload YouTube iki sudah. Aku ngecas Bang. Tapi OCTV. Dulu kan Raimu di YouTube kok, Bos. Hah? Raimu di YouTube. YouTube apa? OCTV. OCTV. Oh, kirim aja linknya aku. Ini sayangmu kerja ngendi? Jaga warung mas aku ning Pacitan. Aman tenan iki iso tidur nyenyak mari lembur. Del sayangmu saiki sapa Del? Aku suka. Sayangnya apa gaduk? Apa nih? Mar, kirane aku lek karo bocah ngomong serasi pura. Serasi padha-padha cok bloke. Coblok ya, Bang? Cok bloke ngomongke meng angger njeplak. Cok blok. Betul. Alhamdulillah 2D. Jare orang sudah. Udah. Wah. Insyaallah lah. Kancamu kan nonton pulau. Iya. Nek kono gene nyetel musik gak? Kowe ning kono gene nyetel musik gak? Apa? Kowe ning kono gene nyetel musik ora? Gawe apa? Nyetel musik ora? Nyetel musik. Setoran saiki dah. HP ini mek iki HP ku. Walah, tapi kancamu. HP ini kancaku dipakai semua. Yang kok anu ya, kok sedengki. Caca ki jajeng kene wong. Ya anu kok. Kok setoran lagu judulnya Pulung. Ya. Ya enak rupane sayangmu. Enak ceritane sapa? Enak rupane sayangmu Duk. Oh, ya. Hah? Anu, apa? Sing raiku mlebu. Sing raiku jare mlebu YouTube mang apa kirim nanya aku ya. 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 Kue rapi. Kue rapi kok genda SKC merapat ke Nongrejo Rapido. Oke? Rapi ya. Gas mas. Bar left kae tanggapan ibumu piye Del? Sak piye? Tak usah Ngomong diam. Maci. Kok bisa? Kok? Mbahmu piye kabare, Mar? Mbakmu ya toro mbak. Mbahmu piye kabare? Baik. apa ya alhamdulillah. Tapi aku suara mulai iki, San. Hah? Aku suara mulai wis 3 sasi ra mulai aku. Iki nang ndi lah? Esti lokasi ndi? Aku wis 3 sasi ora mulai. Lah opo ramune iki lho opo? Tidak apa-apa. Del, jare ibumu ada yang ngelamar di kawan. Kak.
Masa wong Hesti itu ngono. tinggi. Lokasi ki pepe. Tenan pora kuwi aja sok mbombong lah. Engko tiwas dicepake rawon oke rada teko. Sing arep ngarang cerita ki kowe dhewe kok sok malah. Sing arep mbak ki sapa terus arep nglamar iki sapa? Kok iso malah sing itu sing nglamar itu. Panggah digas Mas SKC kok padahal. Kace ya. Jublek. Kok wis magrib? Wis Ya kira wis ta nek kono. Nek nikah apa ngenteni duka nomor selawe Mbak. Udah duka nomor selawe aku umur 37 li.